bapak-bapak kang badhe ngersakaken langan beksan tayub waturi jumeneng wonten sisih kilen Pak wonten sisih kilen kersane mboten nutupi videonipun jonggrang pancen kowe anten ora mokal yen aku nandang kasaran waspadano prajuritmu kalah perang mula jonggrang kowe wanita boyoyan Bulurah matur suwun nggih Bulurah tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen tanduane jagat putra ratu penggih Prabu Martaya aku duwe aji sekti Pandawasa mula jonggrang manut padha garwa kowe wanita keparat ora ngerti yen bantuane jagat putra ratu penggih Prabu Martaya aku duwe aji sekti Pandawasa mula jonggrang manut pasun putu garwa mula jonggrang banyuwun putri. Terima kasih matur suwun Mas Supri para niaga kula nggih matur gunging panuwun nggih